Hakim al-Ahadil Asar hadis nomor 11 an Abi Sa'idil Khudri radhiyallahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam afdalul jihadi kalimatu adlin inda sultanin jair rawa Abu Daud wa Tirmidzi wa qala hadisun hasan. Afdalul jihadi utawi luweh afdalul jihad yaiku kalimatun adil, kalimat kang adil inda sultan sandinge sultan. Sultan iku ya sultan. Sultan iku ya iso pemerintah, iso uga raja, iso uga bupati, kecamat, sak teruse gubernur iku jenis sultan. Jairin kang nyeleweng, jadi presidene utawa menterine utawa gubernur iku jahat. Terus sampean menyatakan apa adanya sing bener. Jadi laporan apa eneke. Masalah wong kadang kan wedi nek tak sampekno iki kok aku dihukum. Aku kok di apa-apakno, kadang-kadang kan ngono sih. Akhire melok nyeleweng pisan. Misale anggaran misale. Entek pira iki? Ya sapa nek disampekno, jujur. Lah niku memerlukan jihad keberanian. Jadi ngene iku. Nah, kadang-kadang ya mulane ya berat iki. Mulane jarane jihad sing paling afdol. Nalikane ngomong sing bener apa eneke di hadapan sultan, di hadapan pimpinan atau presiden atau apa dengan kalimat sing adil, sing jujur, iku memerlukan apa jihad. Terus asani keloro asar 10 pira? Saklusin. Kena saklusin. Saklusin iku 12. An Abi Abdillah Tariq ibni Syihab al-Bajali al-Ahmasiyu radhiyallahu anna rajulan sak temene utawi wong lanang iku salah takon sapa rajul annabiya nabi sallallahu alaihi wasallam wa qad wada'a lan teman-temannya le sapa nabi rijalahu sukune nabi ngerti suku. Halo. Nek kasar iku sikil, lah mosok nabi ku sikil. Awas sampean kok lali apa rijal. Rijalahu kakinya nabi fil apa iki? Gorzi ku sanggurdi, ngerti sanggurdi ya man? Sampeyan tak numpak jalan muka sih. Numpak jaran utawa unta lah nek kene iku ana pancikane kanggo sikil. Dadi misale iki unta lah pancikane nek kene kiwa tengen dike mancik sikil iku jenenge sanggurdi. Pancikane sikil. Dadi sikile Nabi wis apa mau suku Nabi wis mancik kono. Ana wong takon. Lah wong kate misale numpak motor ngono sikile wis mancik motor sisih tapi sian. Lah iki numpak unta, mosok kebo. Unta utawa jaran. Dadi sikile wis mancik nek kono ana wong sing takon. Ayu jihadil afdal. Ayu utawi napa al jihadi utawi jihad al afdal kang afdal nabi. Jihad sing paling afdal niku kados pundi?
Padahal Nabi wis kate mancik kendaraan. Kala monggo ngendika sapa Nabi kalimatu hak inda sultanin jair. Ditanono iki. Be suatu saat meneh dadi bawahan utawa atasan. Jadi kalimatun hak utawi kalimat hak bener jujur indah sultanin jair sandinge sultan pimpinan isa uga presiden menteri utawa gubernur utawa bupati utawa camat lurah ya padha ae pimpinan apa dispa. Jairin kang nyeleweng dadi wis ngono iku ya perlu keberanian dan tekad yang kuat. Mergo nek tak terangno secara bener engko kadang-kadang kono sing ngamuk ngono lho. Efeke ya nang ndi-ndi. Rawa ngriwayatake hati sapa Nasai bisnadin sahih kelawan sanad sang sahih. Al-Gharzi utai Al-Gharzi iku bi ghain mu'jam ghaine di fathah maftuhatin di fathah sumarain nulir ra sakinatin disukun summa zai nuliza wa utawi gharzi iku rika bukur yaiku panciane al jamali unta. Dadi panciane sikil nggone unta idza kana nalikane ana iku min jildin saking kulit aw hasab khosabin utawa khosabin wakilan diucapake layah tasu bijildin wa khasabin layah tasu ora ngususake bijildin kelawan kulit wa khasabin lan hasab. Dadi panciane sikil kanggo munggah nanggone apa unta utawa jaran. Kadang-kadang terbuat dari kulit, kadang-kadang terbuat dari besi. Sing tujuane sebagai pancian. Jadi ngene iku. Terus asalisu utai telu asarin 10 kira 13. Dadi ana wong iku sing wedi karo angka 13. Karo sampean. Sampeyan nek ndelok hotel sing dibangun ndek kono ana tulisane lantai 1, 2, 3, 4, 5, 6 sampai 12. Engko lantai 13 gak ono, langsung lantai 14. Kamar ya ngono, kamar nomor 13 iki gak ono. Kamar nomor 1, 2, sak teruse. Engko nomor 13 iki gak ono. Langsung kamar 14. Mergo ono sing wedi karo angka 13. Utawa lek gak ngono 12A. Utawa 14A ngene. Suruh bareng angka apa 14 bareng angkat. Jadi ngene iku. Wedi karo angka 13. Lah ya ono apane angka 13 iki kok wedi. Ndi mah? Salisu asar hadis nomor 13 an Ibni Mas'ud radhiyallahu kala ngendika ngucap sapa Ibni Mas'ud kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna awalaman sak temene kawitane wong apa iki naksim
inna awalama dakhala astagfirullah sak temene kawitane barang dakhala kang mlebu anaksu kurang sifat kurang ala Bani Israil ing atase wong Bani Israil anaus dene kelakuan kana ana sapa rajulun walanang ya ketemu sapa rajul ar-rajula ing walanang fayakul mengucap sapa rajul mahada utahe apa iki itakillah wedya sira ing Allah wadak lan ninggalo sira matasna bareng kang gawe sira fa ina mongko sedune mah tasna iku layakhil ora halal kadhe sira salah satu kekurangane wong Bani Israil yaiku nalikane ana wong lanang ketemu kancane nglakoni kemaksiatan misale nglakokno riba lho wedi sampeyan nang Allah aja iki halal kanggo sampeyan iki itu termasuk kekurangane wong Bani Israil Sumaya kau nuli ketemu sapa rajul ing rajul min godin saking menene terus ndi mang wa darajul ala khali ngatasi keadaane rajul mari ngono menene ketemu ngene iki sadurunge kan ngandani ngene iki riba ngene iki gak oleh gak halal meneh ketemu ya pancet nglakoni riba nglakoni ngene iku mang fala yamna'u mongko ora nyegah sapa rajul ing rajul dalika ing mengkono ayaku nayen ta ana akilahu kanca mangane wong wasaribahu lan kanca ngombene wong waqaidan lan kanca lungguhe wong dadi wingi ku ngandani ngene gak oleh riba ngene iki meneh ketemu ya melok mangan ya melok ngombe ya melok lungguh-lungguh ndek kono ya cangkruk padahal wong iku mau perbuatane pancet ora dicegah gak diaru-arui ya tetep apa nglakoni sing dilakoni sing nglakoni riba ya pancet nglakoni riba falamma falu mongko semangsane gawe sawake dalika mengkono-mengkono doroban dadekake sapa wa kulo apa kulo baeng ati badum setengahe bibaktin kelawan setengahe jadi ternyata atine padha dadi oleh nyegah iku mah gak temenanan jadi wingi nyegah tapi kok pancet ae ya wis melok mangan, melok ngombe, melok cangkruk ning kono. Dadi apa jenenge iku oleh nyegah iku mangga temenanan. Sumakala mongko ngendika sapa walu innal ladina kafaru a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lu innal ladina kafaru min bani Israila ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam. Dalika bima asawa kanu yaktadun kanu layatana hauna amungkarin fa'alu laisa makanu yaf'alun taraka sara minhum yatawallawna ladina kafaru laisa ma qaddamat lahum labi sama qaddamat lahum
anfusuhum. Surat Al-Maidah ayat 78 sampai 81. Ila qali temeka dawuh Allah taala fasikun wong kang padha pesek-pesek kabeh. Luina dilanasi sapa ladina kafaru wa akeh sing padha kafir Bani Israil saking Bani Israil ala lisani Daud ing atase lisane Nabi Daud wa Isa bin Maryam lan lisane Nabi Isa. Dalika mengkono iku bima asau sebab oleh maksiat sapa akeh. Wakan wa ana saake ku yak taduna ngliwati batas. Kanu ana saake ku layatana hauna orang nglarang sapa akeh nahan ang mungkarin saking kemungkaran fa'alu kang gawe saake ing mungkar. Labisa yakti saele-ele makan barang kang ana saake iku yaf'aluna gawe sapa wong akeh taro ningali sira Muhammad kasiron pirang-pirang minhum saking akeh ya tawalauna kekasih-kasihan sapa akeh alladzina kafaru akeh sing padha kafir. Labi sayakti saele-ele makoda barang kang disiake lae marang akeh apa anfusum awak dhewe ne wong akeh. Dadi wong Bani Israil dilaknati oleh lisane Nabi Daud karo lisane Nabi Isa apa mergo nalikane wong akeh iku ningali kemungkaran ora dicegah. Ya nyegah tapi setengah hati. Kadang-kadang disogok. Ya wis, gak apa-apa. Ya ngono kuwi. Wis kena diatur. Dadi layatana hauna ma fa'alu. Barang kang amungkarin fa'aluhu. Dadi kemungkaran itu gak dicegah sebab misalnya apa? Oleh amplop, oleh suap. Labi sama kani yaf'alun saelele perbuatane wong akeh. Na'udzubillahi min dzalik. Kadek ketemu model niku wis sara wis kate menegakkan kebenaran ya apa kate negakno. Wong wis kena teplok, wis kena amplop, kena suap. Sampeyan terus suap. Apa? Sebab kok nyogok. Sebab iku ndulang. Bayi sing disuapi. Lah sing disuapi kan bayi. Lah kok ana anggota DPR, anggota MPR disuap berarti sik bayi. Lah ya anggota apa bayi kok didadekno anggota DPR, anggota MPR. Lah gelem disuapi ku, amang dhewe lak iso ya lah disuapi. Disuapi ku apa jenenge bayi. Dadi nek ana wong kena suap berarti ayo padha karo bayi. Alhamdulillah min. Dalik. Wae nek ketemu model niku ya ruwet. Dadi untuk menegakkan kebenaran niku wis kangelan mergo ya wis kena pengaruh, kena suap. Nah, kadang-kadang ya ayo kayak esuk mang aku buka video narkoba 2 ton nilainya 5 triliun. Wis pokoke iki sampean lolosno njaluk pira sih sampean? 2 ton bayangno. Padahal hitungane sabu iku gram-graman, cak gram yo ngalahno emas regane. Nek emas piro sak juta lebih. Iku iso lebih sak gram ae. Lah iku 2 ton. Nilainya lebih dari 5 triliun. Lah wong disogok wis lolosno iki.
Tak kei piro sih njaluk piro sih sampean. Lek gak perlu sampean tak ancam, ancamane nyawa. Dudu sampean diancam keluarga. Bojomu, anakmu. Bojomu ndek kene kan gaweane, anakmu ke sekolah ndek kene, iku anak buahku wis siap nyulik. Ancamane luar biasa. Wis kene wis gak tak ancam sampean tak kei sakmene. Sak persene wis akeh piro? 5 triliun. Tak perseni kok. Programe sakmene. Wis. Lah Bani Israil yang ngono ero kemungkaran tapi gak isa nyegah ya padha ya dhewe yang ngono nek wis kathek kenek. Ya tawalauna ladina kafaru la bisa magadama lahum anfusum dadi berkasih-kasihan karo wong kafir. Sumakalan ngendika sapa nabi wallahi demi Allah la ta'murunna yakti merintahake temenan sira kabeh ndi mang Sumakalan ngendika sapa nabi kala aja ngono ya. Wa demi Allah ta'muruna yakti merintahke temenan sira kabeh bil ma'rufi kelawan cak ma'ruf. Supaya merintahane sing wala tanhana yakti nyegah temenan sira kabeh. An mungkarin saking kemungkaran wala takhudunna lan yakti ngalap temenan sira kabeh ala apa iki yati dzalim ing atase tangan kang zalim wala tak tirunnahu lan yakti batasi temenan sira kabeh basmi astagfirullahaladzim wala takhuduna yakti ngalap temenan sira kabeh mareni alayati dolim ing atase kedoliman wala taktirunna lan yakti balekake temenan sira kabeh al haq ing atase hak ataraan ing hale balik temenan wala taksurunnahu lan yakti nguwatake temenan sira kabeh ala hak ing atase hak dimam kasran ing hale negake temenan aulaya deribanna utawa enten dadekake temenan sapa Allah biku ulu bibadikum kelawan atine setengah sira kabeh ala batin ing atase sira kabeh summa layal anannakum nuli nglaknati temenan ngutuk sira kabeh kama la'annahum kaya dilaknati wong akeh rawa Abu Daud Tirmidzi wa qala hadisun hasan. Jadi Nabi perintah teman-teman supaya negakno kebenaran. Jadi amar ma'ruf nahi mungkar itu harus ditegakkan.
nyegah kemungkaran. Ojo sampai sampean iku dikuasai wong sing dolim. Tegakkan kebenaran selawan sak benere utawa awan dadekna atine satengahe marang atine setengah akhire padha terus dilaknati Allah kaya dilaknatine wong kafir wong Bani Israil. Hadza lafzi utawi lafat iki Abi Dawud wa lafzi Tirmidzi. Dadi hadis ndukur mah hadis yang diriwayatkan Abu Dawud. Lah lafaz sing hadis Tirmidzi kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lama waqa'at semangsane tumiba sapa Banu Israila wong Bani Israil firma asi ing dalem kemaksiatan fanahai apa itu fanahathum ya ngono mongko nyegah ing wong akeh sapa ulama wong akeh Bani Israil falam yantahu mongko ora leren sapa akeh. Dadi ketika wong Bani Israil iku maksiat ulamae ya wis mencegah tapi sik tetep nglakoni. Terus ndi Mang? Fajalasuhum mongko lelungguhan sapa ulama ing wong akeh fi majalisi ing dalem majelise wong akeh. Asal kata iku jalasa lungguh majelis nggon lungguh mulane majelis musyawaratan rakyat tempat apa lungguh wa akalum lan yo mangan sapa akeh beserta wong akeh wasarobuhum lan yo ngombe sapa akeh beserta wong akeh. Dadi ulama iku wis nyegah tapi ya melok lungguh-lungguh ndek kono, lungguh ya melok mangan ndek kono, ya cangkruk ndek kono. Fadoroba mongko dadekake sapa Allah kuluba ba'dim setengahe atine wong akeh bibadin kelawan setengahe akhire atine padha. Wala ana mongko ngelanate akeh ala lisani Daud ing atase lisane Nabi Daud wa Isa bin Maryam lan Isa bin Maryam dalika mengkono iku bima asau sebab barang kamaksiat semake wakan lan ana saeke yak taduna ngliwati batas sapa wong akeh. Pajala samangka lungguh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kana ana sapa nabi iku muttakaan sendenen lelayan sendenan Faqala ngendika sapa nabi la aja waladi nafsi demi zat nafsi awake ingsun iku biati kelawan tangane zat. Dadi sadurunge hadise mangkan nabi kate munggah nanggone apa tumpaan sikile wis mancik terus sampai akhirnya nabi lungguh temenan dek ndukur. Terus nabi dawana la waladi nafsi biati kata tatruhahum ala haki atron
Waladhi demi zat nafsi awak ingsun biadi kelantane zat khatta tatruhum sehingga balekna sira kabeh ing akeh sing mungkar ala haki ngatasi kebenaran ing ngatasi hak atron ing hale sak temene balekno. Jadi ya bukan hanya nasihat atau ya usaha supaya balik bener jadi wong bener. Nah, jadi ngene iku ya tantangane seorang ulama, seorang tokoh masyarakat nek ndelok kemungkaran gak oleh meneng. Qaulu dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam tak tiruhum balekna temenan sira kabeh akeh antak tikuhum yen ta ngelurusake ing wong akeh wa takasurunahu ae latah sinu nau yakti bagusi balekna dadi wong sing apik yo ing wong. Jadi iku ya kewajibane para alim ulama supaya nyampekna kebenaran mencegah kemungkaran. Terus hadis terakhir Ar-Rabi'u tai papat asara 10 14 an Abi Bakrin As-Siddiq radhiyallahu an kala ngucap sapa Abi Bakrin kala ngendika sapa Abu Bakar ya nas menungso innakum satamene sira kabeh la takaruna yakti la takrauna ya yakti maca temenan sira kabeh adalah ayat ing iki ayat wa tad'una nyele sira kabeh ing ayat ala ghairi maudhi'i ing atase liyane panggonane ayat ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusikum la yadurrukum man dhalla idza tadaitum surat Al-Maidah. Ya ayyuhalladzina amanu wong sing iman alaikum atase sira kabeh netepono sira kabeh anfusakum dhewe sira kabeh la yadurrukum ora melaratake sira kabeh sapa man wong dhalla sasar sapa akeh idza tadaitum nalikane oleh pitutuh sira kabeh. Dadi nek sampeyan oleh pitutuh gak bakal melaratake wong sing sasar. Wa inni lastri ingsun iku sami tu krungu ingsun Rasulullah ing Rasul salam yaqulu ngendika sapa Kanjeng Nabi innan nas sak temene menungso idara au nalikane ngali samake adzalima ing kedzaliman falam yakhudu mongko ora ngalap sapa akeh alayati ngatasi tangane wong ausaka utawa parek apa kelakuan ayya ummahum yen ta merhatekake sapa Allah biiqabi minhu kelawan adab minhu saking Allah. Dadi nek sampean gak gelem amar ma'ruf nahi mungkar, gak gelem nyegah kemungkaran kedzaliman, parek awake kon negakake apa? Adab. Dadi cedhek karo adabe Allah. Ya padha karo wong numpak prau, gak sing berbuat zalim tok, kabeh kene rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa Nasa'i bi isnadin sahih kelawan sanad kang sahih. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman bagi kita, amin. Allahumma faqihna fiddin, Allahumma faqihna fiddin, Allahumma faqihna fiddin.
kafaratul majelis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.